Nuwun ngaturaken kawilujengan dalu. Maliginipun konjuk dumateng sedaya tamu undangan kakung Sumawana putri ingkang sinuga ing pakurmatan. Sadèrèngipun kawula matur kalangkung kathah keparanga ing mriki nderek ing kamardikan panjenengan sedaya. Kanthi uluk salam ingkang sepisan nun inggih Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Nugraha miwase wilasaning Gusti mugia kajiwa kasarira tumedak saha tumaduk dumateng kula dalah panjenengan sedaya waradin sageng dumati. Nuwun kawula nuwun. Ngaturaken sugeng dalu maliginipun kunjuk dumateng para sepuh pini sepuh aji sepuh ugi ingkang dipun sepuhaken wonten laladan desa Suntri, Kecamatan Gunem, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah, Indonesia. Wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak RT, Bapak RW, kalangkung dumateng panjenenganipun Bapak Sukardi dalasan Ibu Winarsih. Para rawuh ingkang minulya, kakung Sumawana putri ingkang sinuba ing pakurmatan. Nderek muja muji syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Iwondene menapa kula dalah panjenengan sedaya ngantos ing ari kalenggan punika tansah dipun paringi kanikmatan ingkang luar biasa nuninggi arupi sihat wal afiat sehingga saged menghadiri undanganipun Bapak Sukardi dalasan Ibu ingkang sampun netepi darmane asepuh inggih menika amala kramakaken putri kinasihipun ingkang sesilih Nikmas Ayu Windu Wina Kartika ingkang sampun jinatu krama kalian priya bagus nun inggih Nak Mas Khalil. Doa terbaik mugi-mugi temanten kekalih samangke anggenipun lelomban ing bebrayan agung. Mugi tansah manggi bagya mulya ayem tentrem rumah tanggane satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Boten kata lumpen sholawat ma'as salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Allah Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula dalah panjenengan sedaya samangke leres-leres pikantuk syafaatipun syafaat wonten ing donya kalangkung syafaat wonten ing bumi ndelahan samangke. Amin amin ya rabbal alamin. Davina nyampur sari ingkang mijil saking laladan Sugihan Kecamatan Rembang Kota Kabupaten Rembang Jawa Tengah Indonesia ingkang dipun sesepuhi Roko Mas. Lah menika bose Mas sinten namine Mas? Mas Rosi Posatria lah ya. Satria. Doa terbaik mugi-mugi Davina Ribun nyampur sari leres-leres dadi campur sari kebanggaane wong Rembang. Gebrakan anyar bro, muga-muga laris. Biasane ojing bengi iki rada nganggo gamelan cocok. Dalu menika Davina Ribun nyampur sari kerja bareng kalian son ingkang sampun kuncara saking pundi Mas sone? Kau mah kok ora mbok deleh pertelon. Tambah Agung Kaliori ugi kasengkuyung kanca-kanca Bos Pro videografi gambare wis luar biasa, ora mamang, ora kuciwa ngangger Bos Pro ki tetep jos gandos rewo-rewo.
Dalu menika Davina Nyampur Sari beto setunggal kalih 3 artis topnya Jawa Tengah Indonesia. Dipun tanjake setunggal pokok setunggal nggih Mas nggih. Urut saking sisih kering ingkang ketemben dugine rontok randat nggih ngapunten teng griya wonten urusan. Melo arisan dhisik, arisan PKK. Sinten toh menika? Tesih prawan kinyis-kinyis katemben nembe sanawi kelas kalih sanawi heren. Sinten toh menika ndherekaken jengkar sawanipun diajeng Ika Dinda sing duwe kecantikan yang hakiki. Sentimen sing ngendang wong ayu ning ngene ra dikendangi. Ben. Anjarono sayang, anjarono. Sini. Cahayu, sugeng dalu. Wilujeng dalu Kang Mas. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat seger waras. Jajal madhep rene. Ma. Bukan muhrim. Semakin kesini semakin aduhai. Amin. Semakin semblohai. Terima kasih. Dandananem bengi iki pas. Pas apa? Ora Cara wong susu. masak ki ora kasinen ya ora kepedesen. Nek wong suntri ngarani jarene sedep. Pinter ngalem. Dandananmu ya sarwa demes. Sarwa pantes. Sayange Kembet. Tak apa-apa. Ika Dinda semangat Cahayu. Nggih. Salajengipun pesinden saking Rembang bagian barat mepet-mepet kalih pati tepatipun Sor Tretek Juwono. Ngangger usum banjir keplorone ra karu-karuan. Mulai tanggapan turune ning masjid. Omahe kebanjiran. Sinten toh menika nderekaken jengkar sawanipun diajeng Yuniko. Oh ya presiden cuman nyamar ora sanggulan. Hei. Yuni. J, Pak Amin, pripun? Sehat, J? Sehat alhamdulillah. Saking griya jam pinten wae sayang? Mau jam pinten jam 7 wae. Aku setengah 6 mangkat ke omah. Nggih ta. Dikabari. Macet teng mriki wae lho, Pak. Bose jare jam 7 tit kondang mulai. Jenengan dewa teng mriki lan apa terus? Lah ngowah-ngowah melok noto kabel sidane. Tak kira nek kasak-kasak teng wingking wae. Ora apa-apa dadi seniman sing disiplin. Ya ta, cacak. Salajengipun menika pesinden kondang zaman riyin nate nderek dalang-dalang kondang dalang Bayu Aji dalang kerusuhan dalem ngono. Dalang Sigit Arianto ugi nderek, dalang Bluro nggih nderek terus, tapi kebanyakan menika nderek Davina Nyampur Sari. Sinten toh menika nderekaken jengkar sawanipun diajeng Febri Puspita. Santiknya Indonesia. Buka sitik, jos. Tak kira neh. Febri, Dalam. jumpa lagi dengan Pak Min ya. Iya. Kok ora jumpa piyong komah bareng. Ayo. Piye ta jane iki? Tanggane kula Bu tesih ponakan menika tesih prawan kinyis-kinyis. Mbok menawi jenengan tes gadah dagangan pun wayah omah-omah menika saged menghubungi kula. Aku kok mbok jual to. Ya ora apa-apa. Nek digelemi wong kene tenan ya alhamdulillah. Ya, sini rondo-rondo sithik lho. Nggih menika setunggal kali 3 waranggono ayu ingkang kula beto dalu punika. Kados pundi kridanipun kula sak kanca sumangga. MC-ne rasa diketepangno. Ya wis nek ngono.
Nggih dipun tepangaken ingkang sudi mastani kula nggih menika Pak Jemblung MC Desa sing ora patek ontra ya ora patek pokro. Pun. Semoga senang kalian all artisnya Davina Ribon Nyampur Sari. Yuk. Hey, DJ, mix that record now.
alhamdulillah wa syukurillah.